Ya teko awakmu dhewe to. Kan wong wedok gak gandul-gandul ya. Apa ben gak ngowoh ngono ya? Oh, tengahnya ya cari duit ning dompet, cari duit ning jok. Bosong ini ke bar, om gak bisa membayar toh. Lah iya. Fungsine sidi nggo wong wedok ya apa to, Yu? Nek nggo wong lanang wis genah ben ora gundal gandul. Lah nek nggo wong wedok kuwi lho. Ketoke ora enek fungsine. Lah iya. Lah wong kowe dhewe ya bingung lho. Kenapa wong wedok ngamsi empat? Lah iya mbok, wong ora nganggo lho ya ora ngaruh. Ben piye? Ya teko awakmu dhewe to. Kan wong wedok gak gandul-gandul ya. Apa ben gak ngowoh ngono ya? Iki tak bocah kejane iki. Mbah, mbah. Piye to? Dek dhewe yo nganggo tapi ora roh. Sepurane ya, utang sik. Lah piye antara ranggo duit to? Kan aku wis sombong toh. Bayar sih, baru main. Lah piye wong wis kadung kok. Lah kowe penggangnya ya cari duit ning dompet, cari duit ning jok. Bosong ini ke bar, om gak bisa membayar toh. Lah iya. Tapi terusan ini. Ya utang arep piye nah. Kok jaran malah dimatani. Ngono iki sing salah ya kowe, enek wong lewat ya kok tawani. Viral apa ya? Viral apa ya? Kok iya to? Los. Mari main gak bayar. Klub main ra bayar. Cara ya. Ndak ya padha penake ya kok. Cara ya. Ngopo kok meneng ae sayang? Mulai Ngopo? wis Ngopo kok merengut ae to? Pengen apa? Jangan banget ah. Aku inget. Pasti sampean pengen kita. Watangku luwe. Bisa ndelokne sampean guyu ae. Lah nek ndelok guyuku ngopo? Apiku wis bahagia, Mas. Mosok iki mung lagi guyune tok lho. Durung liyane. Nendaho nek iso. Iso apa? Dhewe iki guyu bareng selawase. Aku ya wegah guyu selawase. Lah kapan mingkeme? Suwe ora jamu, mulai jamu godhonge kol. Suwe ora ketemu, ketemu pisan kowe njaluke rangkul. wis angel Suwe ora jamu godhong kecukup. Lah teruse Suwe ra ketemu pisan jaluk ambung. saben ketemu kok mesti njaluke ambung ngono kuwi. Ora seneng aku ngono kuwi.